Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah liridha ilahi ta'ala bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi karamati awliya illahi ta'ala bi ma'unati ulama illah habinah tatil ulama ijamiyah wa khususun ilam alifatul kitab fatul qur'an wal ghazi ghafarallahu lahu nafa'ana wa nafa'ani bihim wa bi'ulumihim fid dharaini amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala nafa'ana wa nafa'ani bihim wa bi'ulumihim fid dharaini aminin. Tekan bab monggon salat khauf. Faslun fi kaifiyati sholatil khauf. Benar. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala nafa'ana wa nafa'ani bihim wa bi'ulumihim fid dharaini aminin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal swiji fi kaifiyati sholatil khauf ing dalem mertelakake tata carane salat ing dalam waktu wedi. Tadi bab iki nerangke tentang sholat dalam waktu yang takut. Wa innama afroda lan angin pestine ngijinake ha ing sholat khauf sapa al musannifu simbah kiai musannif wan ghairiha saking liyane sholat khauf minas sholawati nyatane saking pira-pira sholat bitarjamatin kelawan fasal kang dewi li anahu kana setuhne kelakuan iku yuhtamalu den ngapura fi iqamatil fardhi ing dalem nindakake fardu fil khauf ing dalem wektu wedi apa ma barang silai mala yuhtamalu kang ora den ngapura apa ma fi ghairihi ing dalem liyane khauf. Fasal nerangke tentang tata carane sholat di waktu yang genting sing dijenengi dengan sholat khauf. Jadi sholat kuwi kan kewajiban sing kudu dilakoni dalam keadaan bagaimanapun, termasuk dalam keadaan yang genting pun juga kudu dilakoni. Lah terus piye nek dalam keadaan sing genting, dalam keadaan sing gawat padahal kudu sholat. Nah, sholat khauf itu merupakan sebagian dari khususiyai umat Muhammad. Dan sholat khauf kuwi juga ditindakake oleh Kanjeng Nabi mulai tahun 6 Hijriyah. Sedangkan asale sholat khauf ya kuwi berasal dari dawuh Gusti Allah ning Quran. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus sholata faltaqum dha'ifatum minhum ma'aka. Nah, ketika kumpul wa in kunta fihim fa aqamta lahumus sholah, ketika kumpul para umat Islam dalam peperangan sedangkan waktune arep nindakake salat, maka agar sebagian dari umat muslim mendirikan ngadeg bareng-bareng makmum dengan yang lain. Salat khauf itu merupakan dilakokake fi haqqin ila yaumil qiyamah. Di waktu sesudah Rasulullah dan para sahabat itu, sesudah itu maka Rasulullah dan sahabat juga tetap menindakake salat khauf. Karena sebab-sebabnya masih ada, maka sholat khauf itu menjadi masih diamalkan. Jadi sholat khauf itu sholat dalam keadaan wedi.
Contohnya engko salat dalam keadaan peperangan atau salat dalam keadaan sing wedi banget. Biyen guys tau tak cuplek sithik nek ra salah. Lah, kemudian kenapa kok bab salat khauf ini oleh Mbah Musonef dipisah menjadi fasal tersendiri, orang masuk nunggon bab salat? Mergo napa? Mergo salat khauf kuwi hanya boleh dilakukan ketika kondisi betul-betul genting. Maka ketika kondisi normal salat khauf ora oleh dilakoni. Jadi boleh dilakoni ketika hanya kondisi genting. Fi iqamatil fardi fil khauf la. Li'annahu yuhtamalu fi iqamatil fardi fil khauf ma la yuhtamalu fi ghairi. Ora di ngapura nek nanggon liyane keadaan genting. Jadi salat khauf itu bisa dilakukan atau untuk ngapura saka Gusti Allah ketika kondisi sing gawat, kondisi sing genting. Sedangkan nek ora kondisi genting maka ora untuk ngapura Gusti Allah, berarti tidak boleh dilakukan. Tentang salat awalnya tentang salat khauf. Jadi sok ben ngerti lah. Misalkan Yogi dadi polisi apa dadi tentara, nantilah perang ning Palestina. perang ning Palestina lah kan yo ngerti carane. Kayak gelut tak sewaktu sholat, lagi pilih sholat lah. Lah engko enak carane. Wa sholatul khaufi utawi sholat wong kang wedi iku anwaun pira-pira werna. Kathiratun kang akeh, tablugu kang tumeka apa anwa sitata abrubin 6 werna. Kama fi sahihin Muslim kaya barang fi sahihin kang tetap ing dalam hadis sahih Muslimin, hadis sahih Imam Muslim. Iqtasara ngringkes sapa al-musannif Mbah Musonef minha saking nemberno ala thalathati adrubin ing atase 3 pira-pira werna. Lah, sedangkan carane salat khauf kuwi janjane wernane akeh banget. Ada sampai 6 cara. Tapi di sini yang diterangkan oleh Mbah Musonef cuma 3. Ahaduha utawi salah sijine 3 iku ayakuna yen to ana sapa al-atu mungsuh. Ana iku fi ghairi jihadil qiblah ing dalem liyane arah kiblat. Wa huwa utawi mungsuh iku qalilun sithik. Afil muslimin lan ing dalem kaum muslim iku kathiratun akeh bihaitsu tuqawimu kelawan sekira nyandingi sapa kullu firqatin saben-saben sak bagian. Firqah itu nenggon perang bisa bermakna kompi. Ya, sak bagian atau sak kelompok. Minhum kang tetep saking muslimin al-atuwa ing mungsuh. Fayufarriqu mongko bagiya hum ing muslim sapa alimamu imam. Firqataini dadi 2 bagian. Firqatun taklifu. Firqatun tapi kang sak bagian iku taklifu ngadeg fi wajhil atuwi ing dalem ngarepe mungsuh. Tahrisuhu halin jaga ing mungsuh. Afirqatun utawi kang sak bagian kang liya iku taqifu khalfahu ngadeg khalfahu ing burine imam. Ayil imam tegese imam. Fayusolli mongko salat sapa imam bil firqati kelawan sak bagian allati khalfahu kang ana ing burine imam. Rakaatan ing sak rakaat summa ba'da qiyamihi. Mongko nuli sakwuse ngadege imam li rakaatis tsaniyah maring rakaat kang kaping pindho tutimmu mongko nyampurnakno sapa firqah li nafsiha krana awak dhewe ne firqah baqiyata salatiha ing sekerine salate firqah wa tamdi lan nerusna sapa firqah ba'da faraghi salatiha ing dalem sakwuse rampunge salate firqah ila wajhil atubi maring ngarepe mungsuh tahrisuhu halen jaga ing mungsuh wa ta'tilan teka sab'at thaifatul ukhra
sebagian kang liya allati kanat kang ana apa allati kanat kang ana sapa taifah iku harisatun jaga fi raqatil ula ing dalem nalikane rakaat kang awal fayusolli mongko salat to sapa limamu imam biha kelawan taifah rakaatan ing sak rakaat fa idza jalasa mongko ari kalane lungguh sapa limamu imam Ritasahudi krono tahiyat tufariquhu mongko misa sapa taifah hu ing imam atau timulan nyampurnakno linafza krono awak dhewe ne taifah temayang tadiru mongko nuli gan ngenteni ha ing taifah sapa limamu imam ayu sallimulan salam sapa imam pihak lawan taifah wa hadhi utawi kaifiyah iku salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masalli alaihi salat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bidzati riqai ana ing desa dzatir riqa sumiyat den arani apa desa bidzalika kelawan mengkono-mengkono dzatir riqa la ana mengkono setuhune muslimin iku raqa'u padha nambal fiha ing dalem desa royatihim ing pira-pira gendera waqila lan den ngendikaake ghairu dzalika liyane mengkono-mengkono li annahum raqa'u. Sing pertama carane salat dalam khauf, salat karena wedi. Ketika seandainya mungsuh kuwi lokasine tidak berada di arah kiblat, berarti orang yang arah kiblat. Arah kiblat kan pamarkan kono. Berarti mungsuh ki misalkan orang yang arah kono, berarti yang arah lor, po kidul, po wetan pamane. Dan anane mungsuh kuwi terhitung sedikit. Umpamane mungsuhe jumlahe 100. Lah padha 100 kuwi wis diitung sithik. Dadi umpamane jumlahe mungsuhe 100, wong Islam 100 lagi mungsuhe diitung sithik. Mergo napa? Wong Islam ki paling ora ki kudune 1:2. Siji kelawan loro. Dadi nek umpamane wong Islam 100 mungsuhe 100 kuwi termasuk sithik karena janjane seharusnya iki wong Islam 1:2 ngono lho. Lah syukur-syukur golongane wong Islam iki akeh. Umpamane 200 banding 200. Lah seperti itu wis dihitung akeh golongane wong Islam. Mergo jika golongan wong Islam kuwi dibagi loro, maka wong Islam 100 kuwi wis imbang menghadapi musuh sing 200. Terus nek kahanane kaya ngono. Jika kondisi seperti itu, musuh tidak ada di arah kiblat dan jumlahnya sithik atau imbang, maka imam yang sebagai pemimpin itu mengatur agar jamaah atau wong Islam kuwi dibagi loro. Jadi prajurit atau wong sing perang iki dibagi loro. Dibagi rong kelompok. Nah, sebagian diarani firqah dan sebagian yang lain dinamakan taifah. Gampangane kuwi sing kelompok A, kelompok B. Kelompok A ki firqah, kelompok 2 ki kelompok B ki taifah. Intinya dibagi jadi rong kelompok. Kelompok A, kelompok B. Lah dadi imame ya iso nek dadi ya iki iso nek dadi panglima perang sok dibagi tentarane. Dibagi rong kelompok. Kelompok A karo kelompok B. Maka kelas selanjutnya imam perintah agar kelompok B kuwi njaga mungsuh dan imam menjalankan sholat dengan jamaah kelompok A. Jadi kelompok B kuwi jaga suwe, aku tak jamaah karo sing kelompok A. Terus sak lebare oleh sak rakaat dan setelah imam ngadeg kepada rakaat yang kedua, maka kelompok A ki mau terus
niat mufaraqah saka imam. Mufaraqah ki apa? Niat megot jamaah, ora megot salat lho, nek megot salat batal. Megot jamaah saka imam. Jadi tetap posisi tapi niatnya munfarid, pindah niat, paham? Pindah niat ki oleh. Dalam jamaah pindah niat mufaraqah ki kena dalam hal-hal tertentu. Contoh ngene. Kowe salat makmum karo wong. Lan kowe ndelok kowe ngerti ilmune tajwidmu apik, wacana Qur'anmu apik. Terus kowe ngerti hukum, ngerti fikih, dilalah makmum imame iki wacane ting pletot. Fatihah ra cetha, terutama Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin kan bubrah kabeh ngono. Padahal wi rukun. Maka bagaimana nek kowe nyambung cetha-cetha kuwi rasa. Cetha-cetha itu tidak benar. Maka solusinya piye? Kowe panen meneng masjid nek arep terus medhot salat dhewe kok terus ra penak karo liyane, nek tetep nyambung kok wacane imam kaya ngono, maka bagaimana? Ya tetap mengikuti alur tapi niatnya mufaraqah, niat salat munfarid. Niat salat dhewean. Lah ngono. Lah, paham tentang mufaraqah. Dadi mukae si kelompok A mufaraqah saka imam, dadi megot status jamaah. Terus menyempurnakan salatnya sendiri. Megot salat saka imam, terus nyempurnakan salat dhewe, dipatas dicepetke. Nek wis rampung salam kan mufaraqah saka imam nyepetke salat. Terus salam terus lunga ganteni posisine si kelompok B, jaga genti, jaga musuh. Terus si kelompok B piye? Si kelompok B sing jaga musuh ki mau agar cepet-cepet nututi ning burine imam, terus takbiratul ihram, terus niat makmum nanggon imam sing kuwi mau. Setelah imam tangi saka sujud sing akhir, lungguh tahiyat kelompok B ki mau, terus ngadeg untuk menyempurnakan sholatnya sing sak rakaat. Sedangkan imam ngadegi imam sing ning rakaat sing akhir dan lungguhe tahiyat kuwi diusahakan sing suwe. Dadi imam pas ning rakaat sing akhir dan pas duduk di tahiyat akhir itu le lungguh ya kudu sing suwe. Mergo napa? Nyiras ngenteni ben iso salam bareng karo kelompok B ki mau. Lah salat khauf sing carane kaya ngono kuwi itu salate Kanjeng Nabi ketika peperangan di salah satu tempat yang dinamakan dengan Dzatir Riqa. Yang merupakan bagian dari tanah Najd. Jadi itu. Jadi gentenan ada dua kelompok. Sing kelompok A salat kemudian mufaraqah, kemudian nyempurnakan salat dhewe secepatnya, kemudian ganti jaga, lah sing kelompok B kemudian nyambung. Diusahakan salame bareng. Paham? Nah. Terus wasane utawi kang kaping pindho iku ayakuna yen ta ana sapa mungsuh niku fi jihadil qiblah ing dalem arahe kiblat, fi makanin ing dalem panggonan la yasturhum kang ora nutupi ing mungsuh an ayunil muslimin saking peningale para wong Islam, apa sayun suwiji-wiji wa fil muslimina lan ing dalem para wong Islam kasratun akeh tahtamilu kang kongang apa tafarruquhum pantan-pantane muslimin fayasuffuhum mongko gaya barisan hum ing muslimin sapa al imamu imam saffaini ing rong saf. Masalan umpamane wa yuharrimu lan takbiratul ihram sapa imam bihim kelawan muslimin jami'an hale kabeh
Fa idza sajada mongko ari kalane sujud sapa limamu imam fi rakaatil ula ing dalem rakaat kang awal. Sajada mongko melu sujud ma'hu sartane imam sapa ahadus shaffaini salah suwijine barisan loro sajdata ini kelawan sujud loro. Wa qafa lan ngateko sapa asyafu barisan al akhir kang liya ya risuhum halin jaga ing mungsuh. Fa idza raka'a mongko ada kalane fa idza rafa'a mongko ada kalane wis ngangkat sapa limamu imam ra'sahu ing sirahe imam sajadu mongko sujud sapa shaful akhir walahiqu lan nusula sapa shaful akhir hu ing walahiqu lan nusula walahiqu lan nusula sapa shaful akhir hu ing imam. Wa yatashahadu lan tahiyata sapa limamu imam bisofani kelawan rong barisan wa yusallimu lan salamano sapa imam wa yusallimu lan salamo sapa imam bihim kelawan sofain wa hadhi utawi iki kafiyah iku salatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi asfani ana ing asfan wa ya utawi asfan iku qaryatun suwijine desa fitorikil haji ing dalem dalane haji al misri kang bangsa Mesir bainaha antarane asfan wa baina Makkah lan antarane Mekah marhalatani lakon rong budalan semiat den arani apa desa bidalika kelawan mengkono-mengkono asfan la asfir suyuf krana temboke pira-pira banjir fi ing dalem asfan. Lah kemudian yang kedua bagaimana? Mau kan nek musuhe orang ning arah kiblat. Lah sing kedua nek anane mungsuh kuwi ning arah kiblat dengan tidak ada penghalang, ora kalingan apa-apa tur akeh. Jadi seandainya musuhe nek ning arah kiblat kapane ning tempat terbuka, padang pasir apa-apa atau ning lapangan apa ning sawah. Lah musuh ning arah kiblat. Ning arah kiblat sedangkan adene ning kene. Atau mungkin komplotane yogi ning kono ki ngendi? Wetan lapangan. Komplotane mungsuh ning kulon lapangan. Lah siap kono siap gemeriam, kene siap lah. Piye nek ngono? Musuhnya arah kiblat, sedangkan setelah waktu sholat nek kono wis meriam wis didepuki kabeh, bedul didepuki kabeh, ya kene siap, kelane yo siap lah. Kere nunggu komando aba-aba, kan gayeng kene ngono to. Nah. Nek ngono piye? Nek ning arah kiblat piye? Ora nek kaling-kalingan apa-apa dan wakeh. Maka ngene, imam ngatur wong Islam, ngatur barisan jamaah ki mau dibagi menjadi berbaris-baris. Umpamane dadi rong baris, dadi rong larik. Ya ki merintahke pasukan dadeke rong larik. Misalkan pasukan Yogi enek 100, ya dadeke rong larik. Saf pertama 50, saf kedua 50. Maka setelah itu kemudian sholat imam berjamaah dengan makmum atau dengan jamaah rong larik mau kabeh dengan secara sholat biasa berjamaah. Jamaah biasa. Sholat jamaah biasa. Tidak cuma ketika imam kuwi sujud lah. Ning rakaat sing awal maka salah satu dari makmum dari sing rong larik kuwi mau terus melu sujud dengan 2 kali sujud. Sedangkan larian sing sijine kuwi tetep ngadeg. Saperlu ngawasi njaga mungsuh. Dadi kan jamaah biasa lah yogi karo makmume sing baris pertama rukuk sujud, lah sing barisan kedua isih ngadeg ngawasi mungsuh. Nek sak lebare imam dan barisan pertama kuwi sing melu sujud ki mau wis ngadeg, maka larian sing kedua kuwi terus maka larian kedua sing jaga ki mau terus sujud sak cukupe terus nusul ngadeg beserta imam nututi imam.
Seperti itu seterusnya nganti akhir salat, nganti akhir imam ki mau tahiyat dan salam bersama-sama dengan dua larian ki mau. Lah, dadi gentenan. Carane sing kedua ngono, nek cetha-cetha nek arah kiblat. Lah, yo ki karo pasukane wis siap ning wetan lapangan. Yayan sak kawulutane wis siap ning kulon lapangan. Lah, siap lah. Kono meriam mesti hidupke, meriam sekopring ngono wae. Kalut-kalut. Meriam mesti hidupke, lah teges ditepke lah. Yo ki siap ya. Mercone sepake. Tawuran. Mamane perang terang. Yo kene wetan lapangan ya ning kulon lapangan. Siap, lan dilap waktu salat. Lah terus. Waktu salat tiba kuwi terus bagi rong lare. Wah, kae nunggu kok karek lek nyerang yo, mangtani apa kae. Lah wis wemen bagi mangsane salat ki. Lah terus piye? Pak Kapten, ada apa? Siap Kapten lah, kan kontrakan ngono to. Ini sudah masuk waktu salat. Lah. Oke. Bagi kombi jadi dua barisan. Siap gerak. Lah kan ngono to. Terus dibagi dadi loro, dibagi dadi rong lare. Ya ki ngimami salat. Lah nek pas rukuk terus sujud, sing rukuk terus barisan pertama tok karo imame, sing barisan kedua ijeh ngadeg ngawasi. Lah nek sing barisan pertama ki mau wis ngadeg, barisan kedua nungkro, rukuk sujud, terus nututi ngadeg. Paham? Ngono kuwi terus. Intine gentenan nganti salam bareng-bareng. Lah apa ora lucu nek ngono kuwi. Nah, apik itu gentenan. Nah, sedangkan tata cara seperti itu tadi itu salate Kanjeng Nabi ketika perang di Asfan. Lah ning arep ki mau keterangane supaya imam mengatur prajurite dengan dijadikan menjadi dua shaf. Nah, jadi ngono kuwi cuma contoh. Nah, maka seandainya diatur dijadikan pirang-pirang shaf, ya kena. Pamane ya ki mimpin 1000 pasukan. Wah nek dadi kerong shaf ya tekan Margosari ora pedhot. Nah, akhirnya dibagi dadi beberapa barisan ya kena wae. Mung carane le sujud kuwi diatur gentenan. Tujuane apa? Ngawasi keadaane mungsuh mbok menawa musuh memanfaatkan situasi dan kondisi, memanfaatkan kelengahan. Lah intine kuwi menjaga. Kuwi carane sing nomor loro. Dan salat seperti itu dilakoni Kanjeng Nabi di Asfan. Lah Asfan itu adalah sebuah wilayah, sebuah desa di daerah Mesir, yaitu baina Makkah, antara Mekah dengan Mesir, bainaha wa bainal Makkah, antarane dengan jarak kurang lebih sekitar 2 marhalah, rong pondokane sekitar 80 sampai 90 kilo. Wa salisu tawi kakaping 3 iku ayakuna yen to ana apa oleh salat. Ana iku fi syiddatil khauf ing dalem bangete kuwatir. Wal tihamil harbi lan ing dalem ruwete perang. Ing dalem ruwete perang. Huwa utawi al-hitam iku kinayah majas an syiddatil ikhtilat saking bangete campur bainal qaum ing dalem antarane kaum bihaitsu yal taswiqu kelawan sekira tinemu apa lahmu ba'dihim daginge setengah kaum bi ba'din kelawan setengah kang weneh falayatamakkanu mangko ora padha kongang sapa kaum mintarkil qital saking tinggal perang waliyak diruna lan ora kuwasa sapa kaum anin alan nuzul ing atase medun ingkanu lamun ana sapa kaum ana kurbanan padha nunggang wala alal inhirafi lan ora kuwasa ing atase minggo ingkanu lamun ana sapa kaum ana iku musyatan padha mlaku sikil fayusolli mongko salata sapa kulun saben-saben suci minal kaum saking kaum kaifa amkanahu kaya apa sak mungkine kul rajilan halim mlaku sikil
ay masyan tegese mlaku sikil au rakiban tawa hale nunggang mustaqbilal kiblati hale madhep kiblat wa ghairu mustaqbilal wa ghairu mustaqbilin lan hale ora madhep kiblat lah maring kiblat wayu daruna lan den udhrake sapa kaum fil a'mal ing dalem para penggawe al kathirah kang akeh fi salat ing dalem salat kadrobatin kaya pira-pira pemukul mutawaliyatin kang nuli-nuli. Lah sing terakhir, iki cara yang ketiga. Lah iki sing apik neh iki sing jos. Nek umpamane kondisine banget ruwet. Banget repote mergo waktune salat wis mancing. Sedangkan masih berada dalam posisi peperangan. Sing lagi nang tengah-tengah gek gayeng-gayenge. Lah gek terjadi perang dalam muka kan to. Pamane waktu zuhur kan gek inceng-incengan mau ning lapangan. Teni wah arek-arek iki wis nganti salat kok ora lek. Ora lek anu mbambang selebar luhuran lho gek nyerbu perang nang tengah lapangan. Lah gek gayeng-gayenge yayan gek nyabeti wong pirang-pirang ku pedang lah. Komplotane yogi gek apa jenenge gek sapet-sapetan ku pedang gek gayeng-gayenge dilalah Bahtuladan lah. Bahtuladan adzan salat asar. Lah adzan salat asar. Lah terus piye nek ngono? Yogi wis sebagai pemimpine wong Islam ya eling salat wae. Krungu adzan. Nah iki kek gayeng-gayenge kok malah Bahtuladan. Lah nek salat piye iki? Lah sedangkan kek gayeng-gayenge cukup waktu salat manjing lah krungu swara adzan. Sedangkan peperangane kek lagi ruwet-ruwete kek gayeng-gayenge ngono lho. Sehingga tidak bisa seandainya ngatur prajurit kuwi kon leren sik kon nindakake salat ra iso setun repote sehingga seandainya paribasane wis ora bisa menging babar blas. Terus piye? Nek kaya moko iso dikondisikan nek kaya ngene iso dikondisikan. Mosok saudara-saudara perahnya ditunda dulu kan ora bakal to. Engko terus keneh lah kaya cah cilik bedil-bedilan wae. Nek kaya ngono terus piye? Kondisi seruwet gayeng-gayenge ning tengah-tengah peperangan kayak mencapai klimaks puncaknya. Wah, ndilah krungu swara adzan. Lah, yogi arep menarik mundur anak buah ya ora iso, engko malah diserang balik entek engko anak buahku. Terus piye? Nek kaya ngono kuwi, maka tindakke salat dengan saisoh-isohe. Mbah kuwi karo nunggang jaran, mbah kuwi karo nunggang apa nek perang apa? Tank. Mbah kuwi ning atas jet tempur. Mbah kuwi madhep kiblat mbah ora. Dan menawa seandainya rukuk dan sujud kuwi ora bisa ya cukup isyarah. Baik itu salat jamaah atau ora. Lah. Jadi salatnya saiso-isoe. Nah, jadi nek kondisi kaya ngono, kondisi ngrupet-rupete, maka salatnya saiso-isoe sing dhuwur jaran ya karo nyabeti wong-wong musuhe karo salat Allahu Akbar teng apik ta tiru mak lampir ngono kae, tiru filme mak lampir ngono kae. Allahu Akbar lah, apa jenengane kena sirahe. Lah dan sebagainya. Lah mbah kuwi karo apa jenengane karo numpak jet lah. Intine sak iso-isoe sak polah-polahe karo salat. Lah kok piye karo isyarah Allahu Akbar sami Allah liman hamidah karo gelut kuwi nek salat nek kondisi wis ruwet kaya ngono kuwi. Karena sebab kegentingan itu tadi ada banyak perkara sing di ngapura di dalam salat. Jadi karena terjadi kondisi sing genting
itu maka terjadi beberapa hal yang dimaafkan dalam sholat. Mergo kaidah fikih idza ittasa'a dhaqa wa idza dhaqa ittasa'a. Ketika sesuatu itu luas menjadi sempit, ketika sempit menjadi luas. Dalam keadaan darurat sesuatu sing ora oleh dadine oleh. Lha akeh sing di ngapura ning jero salat. Dadi salat karo mlayu-mlayu ya oleh nek ngono kuwi. Ya apik to. Salat karo mlayu-mlayu. Atau karo bedil. Allahu Akbar dur. Allahu Akbar dur. Ana apik to ngono kuwi lah. Dan sebagainya. Lah, mergo napa Allah itu dawuh, fa in khiftum farijalan aw rukbanan. Maka lamun sira kabeh padha mengandung kekhawatiran, maka tindakke salat dengan pelaku sikil atau berkendara. Dan ada hadis Nabi ngendikake, al ashabu yusalluna bi hasabil imkan wa laisa lahum takhiru shalah anil waqti wa idza salluha ala hadhil kaifiyah fala i'adada alaihim. Orang-orang Islam itu tidak kena mengakhirkan salat dari waktunya. Jadi menawa kebener mongso genting, jika terkadang itu dalam keadaan genting, maka le nindakke salat kuwi mau sak isoh-isone. Ketika wong Islam kuwi wis mendirikan salat dengan sesuai dengan kaifiyah yang sudah diatur dalam agama, seperti kaifiyahnya salat khauf kuwi, seperti kaifiyah dalam salat khauf ini, maka salat iki wis diitung nindakne kewajiban. Jadi tidak ada kewajiban qadha. Lah, umpamane kuwi mau gelut perang. Kok salat kok kaya ngono kuwi, salat kok karo bedil-bedilan, salat kok karo mlayu-mlayu, ya kenek. Ngono kuwi ora seandainya kok ijeh urip, lebar perang kok ijeh urip, kuwi ora kewajiban qadha. Beda nek le hormatil waktu. Nek le hormatil waktu nek wis tekan gone wajib i'adah, wajib baleni atau wajib qadha. Lah nek kok ngono kuwi ora wajib qadha. Ora wajib baleni, ora wajib i'adah. Lah anane agama, anane fikih menetapkan peraturan dan cara salat sing werna-werna seperti salat jamak, salat qashar, salat khauf itu selain kemurahan dalam agama juga menunjukkan betapa pentingnya salat yang tidak boleh ditinggalkan dalam keadaan bagaimanapun. Ngono ya Yan. Dadi nek kowe kan aja terus ninggalno salat. Kowe turune sida mulya kok terus isaan ra subuhan ya ora kenek. Bagi wong Islam babar blas ora kena ninggalke salat dalam tingkah yang bagaimanapun juga, sehingga dalam pertempuran juga masih tetap kudu nindakake salat. Berarti setun pentingnya salat, maka dalam keadaan bertempur pun itu ya tetap wajib nglakoni salat sak iso-isoi. Faslun fil libas, Allah a'lam bi muradi. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi